atas Pak. Tanpa penerangan ini, tanpa adanya listrik. Heng dilaheng sekarang babono langsung. Mriki gitu. Malah aneh Bu, malah rame gitu. Mriki. Dia penjarakan gitu. Oh, semriku wau. Oh niki. Sing Gianyar niku puterane Pak. Oh, Pak Gin. Ngano ke Jakarta. Jumlah. Iya, jeneng Rapi. Sebloko. Juga. Niki kan puterane Pak. Oh tak. Kan berikut. Nggih. Kebu. Pasangan kebu malah ini bede. Kita ini gini, kalau malah mboten enten ponan. Sapi. Kalau beringin bede. Nggih. Kan kebu kalau kaget malah. Nggih. Seperti inilah ya teman-teman ya. Ini kerbaunya sangat besar-besar ya teman-teman. Dan kita akan mencoba menelusuri ya teman-teman ya, menelusuri. Nah, ini adalah peralatan ya teman-teman, peralatan petani ya teman-teman ya, untuk mengais rezeki. Dan kita akan mencoba melihat lebih luas ya teman-teman, mencoba menelusuri rumahnya yang berada di tengah hutan ini teman-teman. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman ya, dan share video ini agar berkembang dan senantiasa menampilkan konten-konten terbaik lainnya teman-teman. Dan lihatlah teman-teman, di sana itu ada kumpul kebu ya teman-teman. Nah, apakah kalian melihat? Oke, kita akan mencoba melihat di tengah hutan ini ada kumpul kebu. Wow, sangat-sangat istimewa teman-teman. Lihatlah, sangat-sangat istimewa ya teman-teman ya. Nah, banyak sekali kerbau-kerbau di sini dan diternak oleh para petani yang sangat-sangat apa ya teman-teman ya, kalau bahasa Jawanya itu kopen ya teman-teman. Nah, sangat terawat ya teman-teman, ini sangat terawat. Dan kita akan mencoba teman-teman. Ndak sing apa jenenge nak sing jumbo ngono kae, Mbah? Niki rada setengah kaya putih-putih ngemban kuning ngono kae. Oh. Terus kira iki biasa Jawa. Nggonku ki pas ketok, Mbah. Ngingu entok, ngingu pitik ngono ki. Duh mati ya, Mbah. Heeh, pas kae. Heeh. Pitik malah pitik jago. Lha iki cacahe pinten iki, Mbah? 11. 11. Oh. 11 mek babone loro dadine 13. Babone tak kongkong ngocori sing Cilik-cilik. Ya ndak meneh. Gue lah ngono. Nggonku ki ana piro ya wis gerek sithik ya, Mbah. Iki ngono pirang-pirang sik kene. Birang-birang le mati ya, Mbah. Mati ya. Aku arep ngingu ya ora. Anu. Ini ya nek ditung ke anu lho, nek ditung iki ora cocok. Ora cocok ya, Mbah. Makane ya, Mbah. Barengan anak didolek. Didol mak plenyur. 50 saya lah. Dijake iki sak pakanan sak kanunane. Lah iya kandhane kok, Mbah. Seminggu ora cukup 100. 100 sik. Lah wong golek dedak larang. Dedak larang saiki ya, Mbah. Itu tuku 30.000 itu 20 kilo ya. Boleh min kontepen Sekeng Pak tapen. Akhirnya tuh Pak Ahmad ki mbok isi ora. Biasanya ini padi enten ora, Mbah?
Ngene Pak Sleman tuh. Lah iya ku kok Bogor kono. Oh. Iki disi burung tak parani. Gue nih nganu, gue nih apa jenenge? Itu mina. Batu Mina. Itu mina enggak enak. Iya. Lah biasa nak. Iya tengen enak. Kono kena ra nyelepe padha wae ra. Nak nara mau nyelepe bah gitu. Saya do diselepak dhewe-dhewe san. Gue nih nganu bah. Gue nih bah kabul. Gue bah kabul wae. Padha kekurangan tuku nang Birjo ya. Iya. Tuku Birjo aku ngene tuku bah kabul lho 50.000. Oh, Nek tuku saka Birjo. Birjo. Oh. Kono kulak ke Birjo. Ya Pak biasanya nak golek ki ning kono nganu bah. Ning kono. Iya nak nang nyelake padha ya lho, nak kono nyelake. Nak rano nyelepke, nak rano. Wah ya. Aku sen nek dak cara nyelepake ya tidak. Nggih ya. Ngenteni ngene kesukaan. Hmm. Lah kan tuku kae nambah kabeh iki sebenarnya ya sejune nang nek kono nek kulak ngono ya 3.000 padha wae. 3.000 wae. Saiki larang ya bele wong. Ora no nyelepke saiki. Bengkok wis. Dawe di apa di toko nganu kemarin nanti di toko depan sapi Pak Tin itu. Oh, Pak Tin. Kira-kira Bogor di toko kono kabeh mereka nang toko Rauman. Rauman. Untuk Pak Tin. Pakan sapi. Pakan sapi. Yo wis nak wis pangan wis kapiran sing dungi-dungi entok. Makeh lagi sik Pak Tin yo. Ngono ki ngapirane sing do sithik-sithik kuwi sing duwe entok-entok kuwi. Pakan sapi ya. Lah nak sapine wakeh lah ngene Pak Tin ki, Mbah. Tobiat. Komporake kan ki nek ada gawe dilemu gawe nganu besaran ki. Nak besaran dilongkas ya, Mbah. Untuk besaran. Lebah gimana nanti ki, Mbah? Oh. Mas Dwi ning omah apa praimu, Mbah? Kompriko wae, Mbah. Nggih. Mbah.